ono tanda-tandane wong kang lagi kasmaran nalika nembe wae ketemu sepisanan ning jero dodo koyo ora karu-karuan arep laku arep lunggu isih wae kelingan digawe merem ora iso turu digawe melek bayangane ra entek-entek koyong ono kuwi kedadian kang tak lakoni saben waya rino saben waya bengi yen lagi iso ketemu lali waya lali waktu yen lagi iso nemoni anane mung bunga ning ati ojo ditondo-tondo kebacot ilang sak naliko enggal wae matur opo anane gawe merem ra iso turu digawe melek bayangane ra entek-entek koyong ono kuwi kedadian kang tak lakoni bengi koyong ono kuwi kedadian kang tak lakoni saben waya rino saben waya bengi koyong ono kuwi kedadian kang tak lakoni